Assalamualaikum bolong. Selamat pagi. Awali kegiatan pagi ini dengan sarapan bolong. Iki esuk-esuk nyonya menir wis ngumek ubrak-ubrak ning dapur. Tak tengok ki masak apa jebule kok masak rahang kakap bolong. Iki rahang kakap. Pak Kumis juga loro wae. Lompoke glondongan. Niki ana asine juga nih juga iki. Nyonya menir iki lengkap pokoke. Lalapane lencak bolong. Niki. Dicep-cep sik bolong. Kaya apa iki mantep asli bolong. Cocok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Santap bolo, santap. Mantap bolo asli. Gurih, enak. Iki sambel tengah wae. Cocok. Ngalapane bolo. Nalapane kletis. Lencak nandur dhewe. Ning Kendal engel kuliane bolo. Akhirnya Pak Kumis nandur dhewe. Santap maning bolo. Enak.